gegarane wong urip nganggo mandek ya Yung. Iya nduk pancen iki dindeke ya kena. Iya. Iki mau cakepane beda ya Yung. Pancen beda. Padatan tak gegarane wong akrami. Iya. Iki gegarane wong urip. Oh ngono ya. Gegarane wong urip eneng alam donya agama lan budayane. Tegese agama lan budaya kuwi mlakune bareng. Ning aja mbok srempetke engko ndak marai ora rukun. Lah sebabe kuwi di wilayah dhewe-dhewe. Ngono ya Yung. Mula tembunge rek hablum minallah karo hablum minanas. Hablum minallah panembahe menungso karo Allah Subhanahu wa taala lumantar piwulanging agama suci kang rinasuk. Iya. Lah nek hablum minanas kuwi sambung ngrapete menungso karo menungso, silaturahmi, gotong royong, persatuan dan kesatuan. Contone ya kaya bengi iki. Oh, ngono. Iya. Dadi wilayahe rak wis dhewe-dhewe. Kapan aku nindakake ibadah, kapan aku berbudaya. Iya. Dadi bengi iki netepi budaya. Oh iya, hablum minanas kuwi mau. Negara mawa tata, desa mawa cara ngono kae. Iya. Ben ditutukake sik, Nduk. Sing nembang iki mau, gawanku saka omah. Oh iya. Melu. Melu nang mburi karo gawe witang karo itung-itung. Ku nek kurang maidu. Kok karek semene ngono. Aku dinane ya nguntet. Nguntet apa ming nyolong? Lah malah nemen kuwi. Iya, ora iki ming guyon kok, Nduk. Iya. Ya Bu, tutuke sik, Bu. Mangga. Jengglengno sing seru, Mas. Nggih, matur nuwun alhamdulillah iki mau minangka pambukaan ngatur tembang asmara ndana, Nduk. Ngono ya, Yung. Iya. Wah. Iki katimbalan meneh menyang Karang Talun. Iya. Iki
nutuke lelakon demben kae setahun kepungkur, Nduk. Iya. Bersih desa. Karo ruwah Rasul. Ngono. Iya. Daerah Klaten ku nek ruwahan akeh sing padha gelar budaya utamane wayang kulit. Iya. Nek ibarate piyayi kuno, iki tembunge kirim donga karo para leluhur, iya. Ngiras pantes karo ngurip-urip marang budaya kaya ngendikane Bapak Camat mau sore, ora mung nguri-uri ning nyatane nganggo ngurip-urip. Iya. Lah iki jenenge nggon budaya iki nang kene iki, Nduk. Klebu bersih desa. Janjane dudu perkara le wayangan, Nduk. Ning ya kuwi sing baku persatuan dan kesatuane. Nek wayangan ngono wayangan yo apik ora yo ora dadi ngopo. Sing penting rukun. Ngono yo. Iya. Piye to mbangun desa? Ngono. Nah, kuwi syarate, kuwi nganggo tembung cara kuna meneh. Manunggaling kawula Gusti tegese antarane sing mimpin karo sing dipimpin dadi siji. Contone ya kaya bengi iki, kaya panjenengane Bapak Camat, Bapak Lurah. Manunggal karo warga masyarakat bareng-bareng ling leluri karo budaya. Upamane engko desa kuwi arep duweni gegayuhan apa? Pak Lurah karo para warga masyarakat diayomi karo panjenengane Bapak Camat. Terus Ibu Bupati sing ngarahake. Wis anggere ngono tenan, Nduk. Insyaallah dadine mesti becik. Oh iya. Sik, Yung. Iki meso iki arep tak tersihke tenan. Ya, bab perkara apa? Nggon budaya kuwi mau. Yung. Tegese budaya iki apa? Manut piwulange guruku Swargi Pak Nartasabda ngendikake budaya. Tegese budaya kuwi angen-angen sing ambabar kaendahan. Kuwi jenenge budaya. Mula tembunge dadi budi pekerti. Budi pekerti. Ya, budi pekerti kuwi diperang ya kuwi ana telu. Ing antarane siji etika, loro estetika, telune hati nurani. Tegese etika kuwi sopan santun tata krama. Wong nom nek mlaku liwat cedhake piyayi sepuh ya nganggo hormat nderek langkung, Pak. Nah, kuwi jenenge budi pekerti tata krama. Oh iya. Terus saiki estetika. Estetika kuwi kaendahan. Aji ning diri merga saka ati, aji ning raga merga saka busana. Hati nurani, hati yang berbicara. Sik yo. Hati kok berbicara iki piye to nang ngekeki piwulang kok angel ditampa. Hati yang berbicara, hati yang mendengar, hati yang bisa melihat. Kuwi jenenge hati nurani. Contone meneh. Contone ngene, urip ning desa. Urip ning desa nek eruh tanggane iki ora iso ngliwet. Ya? Ruh tanggane ora iso ngliwet, nek mata kene ruh pikirane mesti obah, atine krasa. Oh iya. Mbah Krama kae ku arep mangan apa ya? Moko ora ndek beras keluargane akeh uripe sekeng. Nah, ya toh, mripate weruh, pikirane kene obah, atine krasa. Iki lho, hati nurani. Aku duwe beras 5 liter. Sing seliter tak sumbangne ben nggo nyambung urip. Kuwi jenenge hati nurani ngono kuwi. Lah moko saiki ora eneng, ruh tanggane ora iso ngliwet ngono. Modar karepmu ngono. Lah nek ngono kuwi arep tentrem kapan? Mula Nduk, kaya bengi iki. Karang Talun iki ngajarke budaya budi pekerti tata krama sopan santun, hati nurani dipertebal, dikandeli. Ngono iya. Wah. Nek ngono ya apik ya. Iya, Nduk. Ya. Ya ngaturke panuwun. Ya para putra sing saka Karang Talun upamane siji daerah. Wis ana liya panggonane wadene isih eling ora lali Purwa Duksina isih eling bumi kelairane. Setahun sepisan ngenengake pahargyan ya kuwi bersih desa utawa sedekah bumi. Mula do ngenengake ya kuwi iuran utawa sumbang sinumbang
sak piturute. Iya, kanggo ngenteng-entengi jejiban. Mulane kuwi, Nduk. Mula dipuk-ipuk dilestarekke tenan. Mula mau ra ya mbok kandhake to sedekah bumi. Ya ora? Kok diarani sedekah bumi? Nek wong Islam ngarani sedekah bumi. Ya, bumi kok disedekahi sebabe apa? Ngene. Kowe rumangsa ngidak-idak bumi ora? Lah iya to mesti. Kowe tahu nguyuhi bumi? Ya tahu. Ngisingi bumi? Ya tahu. Kowe mangan apa? Ya mangan sego. Maune? Maune ya pari. Nandur pari iki tancepe bumi apa tancepe ngendas? Ya tancepe bumi. Nah kowe sok nek mati nyanti? Ya dikubur. Lah ya ning bumi. Iya pitakone. Saiki pitakone. Kowe wis apa urung ngaturke penuwun karo Gusti Allah nek mati bumi sing mbok idek-idek iki. Ayo, Wang Surana. Aja pelentas-pelentus. Durung tahu to kowe. Mongko dongane gampang. Nganggo basa Jawa wae, Nduk. Ya Allah, ngaturaken panuwun ingkang tanpa upami ya Allah. Paduka peparing wujudipun bumi saged murakabi sedaya para umat. Lah apa salah to kuwi? Ayo nek salah salahe ning endi kene? Ayo. Anggere aja kleru lho. Kabeh kuwi pelayokno nang ngersane Gusti sing gawe urip. Ora nek salah. Ora nek musyrik. Oh iya. Dadi ndungane ya ngono kuwi. Heeh. Donga apa wae kena. Kena nganggo basa apa wae kena. Allah itu Maha benar, Maha tahu. Oh iya. Ya, mula kala mangsane sok eneng sajene kae. Ya ta, pari, jagung, telo, puhung, kacang sak piturute. Kuwi lho, kuwi penyajian ki mbuktekke kuwi paringane Gusti Allah. Ora enek wong iso gawe gedang ki ora enek. Ngono? Mula murakapi sedaya para umat. Engko nek wetengmu kowe mangan telo apa gedang ora wareg. Ngono lho, Nduk. Iya. Matur nuwun ya, Yung. Iki sawetara dawuh saka pengendikane Biyung. Dadi supaya ben aja klera-kleru. Mulane kuwi ya. Semono uga, Nduk. Ziarah menyang ya kuwi makome Kyai Karang. Iya, wis ditindakake. Sing disembah dudu Kyai Karang, Nduk. Sing disembah kuwi ya Gusti Allah. Nyuwun ana ngersane Gusti Allah, muga-muga Kyai Karang sing sumare ana ing Karang Tarun iki bisa paringa ya kuwi ketentreman karo para kawula dase para warga masyarakat saka peparinge Gusti Allah. Ngono? Oh, ngono kuwi iya. Aku ku ya tau lho diayeli. Pak Mantep, sampe dalang kok nganggo keris. Padha mawon dalang niku nyembah kalih keris. Lah sing ngomong sapa, Mas? Nyatane dalang niku nggawa keris. Lah saiki nek klambine sikepan, klambine krompukan ora nganggo keris apa kon ngekeki irus. Aku ya ngono. Dadi keris kuwi pelengkap berbusana. Ngono lho. Ora nyembah karo keris. Sapa sing nyembah keris? Oh, genep-genepe. Genep-genepe wong nyandang nganggo. Ngono lho. Oh iya, jane sing bener iki nganggo keris iki malah kaya Pangeran Diponegoro keris ning ngarep. Ngono iya. Lah kok saiki ning mburi? Mergo kapusan kok. Kok kapusan? Kapusan karo londo biyen. Wis, kuwi jane ya politik, Nduk. Ngendikane para piti sepuh lho. Kuwi sing ngendika ya Pak Nartosabda biyen. Rak do diapusi karo londo ning ora ngerti. Jaman biyen kuwi londo cedhak karo ratu. Nah, jane londo iki wedi karo keris. Mula terus sekuton karo ratu, nek ngadep karo ratu keris ora entuk ning ngarep, kudu ning mburi. Kuwi logikane nalare, engko nek arep dudut keris rak kangelan nek saka mburi tangane dadak minger. Rak beda karo keris ning ngarep, gampang tek sret nyuduk wong set kenek. Nek ning mburi rak mingar-minger jikan. Ngono, landane dudut pistol dor mati sik. Ngono kuwi lho. Jarene ning aku ya ora ngerti kok, Nduk. Ngendikane Suwargi guruku ngono kuwi. Iya. Ya wis, perkara kuwi rasah dirembuk sing baku. Ayo bengi iki wungon ya, Yung. Iya, iki aku nderekke para kadang-kadangku ing Karang Talun. Wong apapun yang terjadi, aku ki ya duwe waris ning Karang Talun. Iya. Iki kanggo nyambung silaturahmi. Ya ngeras pantes bektiku karo Suwargi Pak Degondo Makta.
karo swargi Kang Mas Ki Sutikna Slamet. Iya. Ya. Ya sak isa-isane nduk, aku kuwi wis tuwa wong umurku wis 28 so Agustus. Iya dene aku isih iso ngrembiyah ngene alhamdulillah, nduk. Iya. Iki anak-anak kepala dalang muda iki ya do teko kabeh. Iya. Do nusul karo bapake. Kuwi kelingan apa kuwi? Kowe kelangan kanca lho, Cah. Kowe kelangan kanca wingi bengi kancamu dalang Lampung ya muridku. Jenenge Mantep Hikayat. Kuwi kabundut mau bengi jamji omahe Lampung kono jane larise ora karu-karuan. Wah, mongko umure urung sepiro, mongko bojone loro ayu kabeh. Ah, jan. Lah iya. Lah gek kepiye meneh ya nduk wong jenenge siji pesti loro jodoh telu payu ki sapa to sing eruh. Heeh. Ya awake dhewe mung karek ndongake wae nduk, muga-muga sing ditinggal keluargane diparing ana kekuatane iman. Amin. Iya. Iki sing ketok iki anakku Ki Haji Joko Sunarno. Oh iya. Daerah Boyolali saka Bantengan. Terus anakku Ki Muda Wibowo saka Sragen. Wengi-bengi malam Minggu bar wayangan. Dalange kok Kalimantan. Kalimantan. Heeh, kok Kalimantan Ki Mantep Sudarsono. Wah. Iya, terus siji anakku Ki Sri Susilo Tengkleng. Ya, dalange DPR. Heeh. Syukur nek Cik iso ngrembyah. Nah iya. Oh iya kae dalange Darmadi ya teko paring berkah pangestu. Sopor. Oh kae adikku Kakang Ragil. Oh iya. Wah, dhisik tahun 78 dalang cilik kementuse Raja Mak. Biyen. Ah iya. Lah saiki embuh. Nasibe piye ora mudeng aku. Iya. Pokoke golek urip dhewe-dhewe. Heeh. Nek gelem ya melu aku, ora gelem ya wis. Ya, karo iki ngaturke rengeng-rengeng sawetara ya, Nduk. Ya. Iki aku nggawa waranggana jiro 4 6 7 8 9 duh. 10. Jane nek apa kuwi teko kabeh ngono 12. Iki sing loro pamit. Oh iya. Pokoke 10 iki wis dayak-dayak 12. Lah iya. Ya wis ora apa-apa. Ya, Nduk. Pancen apa kuwi nyambut gawe nek kancane. Kae iki ngene lho, Nduk. Nuwun sewu. Ngene iki janjane ora mung perkara duit, Nduk, tenan. Dalang kuwi duwe dharma, duwe dharma. Mula aku mau ngandani anak-anakku sing bakal neruske dharmane nguripku ya kuwi pedalangan. Pancen dalang kuwi golek pangan, golek duit. Ning ora mung mligi golek duit tok, kudu eling. Dalang di balik layar itu ada apa? Nah iki. Genah nek dalang adep kelir genah. Wis genah nindakake wayang iki lakone iki bakal bayare semene. Lah saiki dalang ki nek ora mayang ngopo? Ini lho yang menjadi pertanyaan. Lah ngono kuwi ngopo? Lah ya njaga ngreksa supaya nilai laris ki ben awet, wayangane ben apik ki piye? Kuwi kudu kanggo berusaha. Ngono? Oh, ngono iya. Mulane aku ki nyambut gawe entuk duit karepmu ora karepmu. Wong aku entuk duit ya tak serahke nyoh dumen kono entuk pira. Wis tenan, Nduk. Ngono yo. Iya. Aku entuk duit mayangku ya semangat, ora entuk duit ya semangat. Lah iya. Kudu ngono, Nduk. Ya. Ya barang kono 10 gamelan slindro pelok tak gawake kok omah komplit sak penabuhi aku ya nggawa pengeras, ora ketang elek-elek nggo imbuh. Iya. Nggih. Coba Nduk, aku mau sore entuk dawuh saka bapak-bapak panitia. Pak Mantep mbok inggih mangke ngedalaken lagu Bersih Desa tilarane Swargi Pak Narto Sabdo. Oh nggih, mugi-mugi mboten kesupen. Lah yo suwe banget ora ditokke. Iya, nganggo dibawani. Nganggo Nduk. Nganggo dibawani. Bawane dandang gula pelok barang. Monggo cakepane bebas.
Syukur enek sambung rapete karo bersih desa. Iwadene mboten monggo. Ning pokoke dandang gula, pelok barang mangke pun dadosaken lagu bersih desa. Oh ya. Cobi salah setunggal kula aturi bawani. Monggo Mas. Mas Budi nggih saged. Monggo. Terus Mas Sakri saged, Mas Hartono saged, monggo. Sinten kang badhe mbawani? Monggo, sak sekecanipun mawon. Wong jane lakon ngaten iki nek cara bapak kula riyen ra entuk nganggo Mbok Cange. Kok ra entuk? Ora entuk, Nduk. Mbok Cange gara-gara ora oleh biyen. Lakon Bratayuda ora sakai cengengesan. Lah nek wong wayang ya ora arep piye wae ya kudu nganggo seger-seger. Apa wayang nganggo seger-seger ora kesereten lek. Kaya wong mangan. Nah iya, ya ora ketang sithik, Nduk. Heeh. Butuhe nganggo guyon ya kenek, ning bakune lakon kudu kecekel. Sing baku kuwi. Ya. Monggo Mas. Bu Limbu. Nggih. Menika wonten bawa bektan gendhengipun. Oh iya, ya malah apik Mas. Nggih. Pocong Mbak menika. Oh, pocong. Nggih, saged. Saged. Nggih. Apan iku dadi kewajiban baku jane ku ya mung cukup saka lagune, Nduk. Oh iya, ora apa-apa. Ayo bersih desa mure ato suker sakit larikane mburi dhewe Mas. Glia tumandang karya dadi kewajiban baku mau lagu bersih desa.
lagu bersih desa suwuk geropak. Wah, iya. Ken ketok sigra iya, Nduk. Iya. Nggih, matur nuwun. Yo iki nang Nawala loro ya. Mangga rumiyin. Ingkang setunggal. Katur kidhalang Haji Mantep Sudarsana ing kalenggan. Parenga kula nyuwun bawa pangkur Semarangan laras pelok dipulajengaken lelagon. Aja dipleroki yasanipun Kinarta Sabda. Nggih. Lelagon menika katur sedaya kadang penggemar setia Mantep Sudarsana. PSMS. Nggih, kula gadah penggemar menika naminipun PSMS. Oh nggih niku penggemar kula. Nah, penggemaripun Kang Mas Haji Anom Surata KPC. Tegesipun nggih menika komunitas Anom Surata Fan Club. Nah, sami kathahipun. Nggih. Ing wilayah Klaten menika saderengipun kula ngaturaken ageng ing panuwun. Wah, ngono ya, Jeng. Iya, Nduk. Demben PSMS ulang tahun eneng Madiun mapane ning gone Abahe Kirun kono. Iya. Lah, kuwi sing mayang adikku sing ning Kalimantan. Oh iya. Manto. Manto Muda Darsana. Ning kono malah lakone bedhae Prambanan, Bandung. Wah, ya. Nah, engko mbok menawa kapan-kapan genti. Nggih. Kas FC nggih menika komunitas Anom Surata Fan Club monggo badhe ulang tahun gentos mangke para kadang-kadang PSMS pun timbali kersanipun gayeng ben saya ngrembaka dadi wayang ana penggemare tenan lho ngono. Iya. Nggih. Matur nuwun. Nggih, menika badhe kula aturaken menika mangke. Lajeng ingkang angka kalih Pak Dalang nyuwun gedeng. Oh, gending karepe. Kagem Pak Camat saking Pak Lurah Babadan. Nuwun. Oh, nggih, Pak Lurah. Nggih. Mangke kula aturaken. Gendinge apa? Blitar. Nggih, mangke rumiyin gampil mangke. Nggih. Menika langkung rumiyin ingkang pelok. Apa, Nduk? Iki mau pangkur Semarang. Ya, Mbak. Waranggono 10 iki iso kabeh. Monggo salah setunggal. Apa Mbak triplek ya nek. Triplek juga boleh. Mbak triplek. Heeh, Mbak Pujiani iki saka isi. Oh, isi. Heeh. Institut Seni Indonesia Surakarta. Oh ya. Jane nek di bablas ngono jane ISIS. Kok ISIS lah ya? Institut Seni Indonesia Surakarta nek singkat ora mung ISIS. Iya. Kula niku saking Mangunjayan, Pak. Sanes saking isi jenengan niku. Ning biyen ora ya kuliah ning kono to. Nggih, lak sinaune omahe lak Mangunjayan. Lah iya sing tak arani kuliahmu biyen ki kok kono ya, Nyuk. Oh, ngono kok ya diayeli. Niku nang daleme celake rumah sakit jiwa. Demben ucul siji nggih tenggane triplek niku ngoyak-oyak. Oh, mutiara wae ya rasakno ya. Dioyak wong edan ya apik to kuwi. Nggih. Monggo Mbak Pujiani pun tindakaken. Nggih, mangke pun lajengaken aja dipleroki. Ya. Monggo. Kajawi menika kula aturaken dumateng Bapak Camat. Oh iya Pak Camat. Heeh, diaturi. Lelagon Pak Camat Karangdawa sugeng midhangetaken king kagem panglipur penggalih lan Bapak Lurah lan Bapak Pamong Dusun. Ing Karang Talun lan para pamriksa sedayanipun langkung-langkung Mas Yunanto. Oh iya, penggemar setia. Oh iya, Nduk. Aku ning ngendi wae mesti rawuh. Iya, ning Semarang bola-bali mesti rawuh. Ning Jakarta wae kala mangsane rawuh, mulane kuwi. Nggih. Terus
Mbak Pujiane wis S2 lho. Oh ngono. Terus Mbak Ayu sing saka Wonogiri ya S2. Wah, nek ngono ya wis pendidikane dhuwur. Piye to? Terus menika Mas Yanto pundhutan panjenengan menika kula aturaken biyantu Pak Triplek nggih lumayan semantenipun. Mas nek kon jerit ngono ya wis. Napa meneh nek nguneni sing lanang ya jan. Iya. Larian mburi dhewe, Mbak. Maka aja dipleroki dados Mas, yuk. Kala wau Mas Yanto pamundur panjenengan sampun kula aturaken kirang langkungipun nyuwun pangapunten. Aya, nggih. Nggih. Tutuke, Nduk.
Iya, ngaten. Menika Pak Lurah Babatan kang ngersakaken lagu Blitar. Nggih, lagu Blitar menika nyun pangapunten pun radi kedangon. Kula caos ingkang enggal, Pak raosipun nggih sami. Jare tek kluwere ya padha. Wong nyatane sing arep tak aturke iki ya pundhutane Piyayi Blitar. Oh iya. Menika napa niku? Lagu Empat Pilar niku rumiyin ingkang dawuh Suwargi Bapak Taufik Kemas. Oh iya. Dadi rakane Bu Megawati. Iya, Nduk. Nalika aku DPR pusat didhawuhi, Mas mantep aku gawekno lagu. Oh nggih, Pak. Napa, Pak? Empat Pilar. Wong Indonesia ben aja lali. Napa, Pak niku? Undang-Undang Dasar 45 terus Pancasila Bhinneka Tunggal Ika NKRI wis gawenen. Oh nggih, matur nuwun. Kula estakaken. Wah, Pak gawe tenan dadi, Nduk. Areng tak aturke Pak Taufik Kemas sedo. Waduh. Ora entuk biaya iki aku. Walah. Ora perkara biayane yo. Iya, Nduk. Ning karya nyatane kuwi panjenengane Pak Cahya Kumala wis kersa lan nyun pangapunten kala mben Mas Hasto Kristianto sekjene PDI. Mantep, ini saya bawa naskahe. Ha monggo. Ini tak pamerke karo Bapak Presiden. Monggo Pak, kula mboten nyuwun napa-napa Pak, saestu kula menika masyarakat alit kula nggadahi karya. Menawi to pemerintah ngersakaken kula nderek bingah, kula matur nuwun. Oh iya. Empat Pilar nggih. Menika kagem Pak Camat. Monggo pun pidhangetaken Pak Mbok bilih. Lagu menika mangke wonten kekiranganipun nyuwun pangapunten menika nggih namung riptan kula piyambak. Kula menika penggemar Bung Karno, penggemar berat. Mila kula ndamel sekolahan mawon nggih SMA Bung Karno Bumi Nasionalis teng Karangpandan niku gadahan kula. Iya. Ku nyekolahke bangsa. Nduk. Iya. Nggih. Monggo Mas pun bawane rumiyin dandang gula pelok 6. Nggih. Aku tak njaluk tulung anak-anakku cah telu kuwi ayo. Haji Joko Narno ya enek, Bowo eneng, Sri Susilo Tengkleng ya enek. Mas, kuwi naskahe kekno cah telu kuwi, Mas. Wis. Wis to, tak kei paitan, lakonku sok ben nggonen. Lakon ngene iki meniku ndung mudeng. Upama iso amene do ngawur. Dek ngawur. Ya ora kok, Yung. Iya. Nggih. Yo, Joko Narno sik keneng, Bowo kenek, Tengkleng ya kenek. Ya. Monggo. Empat pilar Pakemeng negari. Sapa Yung kuwi? Wi anakku Haji Joko Narno, Bantengan kuwi. Oh iya. Undang-undang Dasar 45. Yo Mas Bowo ganti. Ora sijingkas. Sak laringkas. Kang sarata Pancasilane. Bowo, ayo. NKRI iku nyata wis harga mati. NKRI harga mati. Ya. Bhinneka Tunggal Ika iku datan kantun. Tengkleng. Ayo Kleng, ora muni sedake ra payu kowe. Kula niku sowan mriki niku kelingan jaman sih sekolah.
Ya. Nggih, kula riyen sekolah kula tak kali menik niku sak kelas. Heeh. Ning niku mboten tutuk ngerabi sik meteng. Jadi Oh, cangkemmu. niku kelas loro nyopot niku nggih. Ayo ben. Zaman sekolah SMKI riyen. Dados kula niku anggere dolan mriki terus kelingan nika Mas Tekno Heeh. ngasta ngoten niku anggere wah ngasta suluk. Ngoten niku wah apike pun mboten umum. Lah iya. Musik to tenang aja. Wah, tobat. PDPR kok. Nggih. DPR wis ora dadi kok meneh. Kleng. Manut aku ora ketewer-tewer kowe. Ya. Pahukraning negara aja sing lar iku nyata jati diri. Wah, kaya cengkoke nyahni. Dus. Cengkokne dhewe-dhewe kok umat. Ah iya lah trigis. Sing penting kan pas ngoten mawon. Ya nggih Pak Guru. Bangsa ing Ah, cek. Dipun. Bangsa ing Nuswan ora Oh, bangsa ing aku piye mau. Bangsa ing Nuswantara to niki. Lah niki nggih ora pati cethong tulisane bruwet-bruwet. Matamu katara kok. Bangsa ing Nuswan Matur nuwun. Anak kula Adi Joko Narno anakku Muda Wibawa karo anakku si Tri Susilo Tengkleng. Wah, suarane apik-apik kabeh. Lah iya. Wis jan. Sing swara jemblek ya suaraku kuwi wis. Ah, ini ya alhamdulillah cek payu cah. Lah iya. Aku biyen jaman enom ya tenan aku karo Mas Tikno nek suluk jan ngantek kaya sinden kae. Nek jaman suaraku cek apik. Heeh. Saiki suaraku seremuk. Kakean. Ha iya. Mangga kula jengaken 4 pilar. Pilar iku tetenge makara Pancasila dasaring negeri utama Undang-undang dasar 45 Bhinneka Tunggal Ika Tanah Dharma Manoa RI iku nyoto harga mati kanthi asesanti jiwa patriot sejati rawe rantas malang putung lobet kontul baris pengkhianat pasti habis. Terus tunggal malih. Empat pilar iku pretenge negara Pancasila dasaring negeri utama Undang-undang dasar 45 Bhinneka Tunggal Ika Tanah Dharma Manoa
Matur nuwun iki mau elek-elek tuku gawe nduk. Ngono yo. Iya, 4 pilar ya. Undang-Undang Dasar 45 Pancasila terus karo NKRI Bhinneka Tunggal Ika. Oh iya. Kuwi dadi pancatan kuwi sing dadi kekuatan ning negara ngono diarani beteng ing negara. Ngono. 4 pilar. Dadi pilar iku ora mung cagak, nduk kuwi beteng. Ngono ya. Iya. Nduk, iki aku sowan mrene aku nggawa penari, Nduk. Penari. Heeh. Penari saka daerah Banyumas. Daerah Cilacap. Jenenge Lengger. Oh, Lengger ya. Oh, ya. Asmane Mbak Sartini. Menika saking Cilacap. Oh, ya. Pancen nggih tumut kula. Heeh. Nggih. Menika sengadi kula aturaken dhumateng kadang-kadang kula warga masyarakat ing Talun keng kagem panglipur penggalih. Nek Solo eneng Gambyong, Jawa Barat eneng Jaipong. Nek daerah Jawa Timur ya kuwi eneng Kremo. Daerah Banyuwangi eneng Janger. Wah iya. Nah, nek Banyumas eneng Lengger. Iya, kuwi jane ya padha karo Gambyong. Ya. Ning jogete rada lincah lan semu nganggo guyon tegese gerakan-gerakan lucu gono. Oh ngono ya. Lah pengendange ya kudu saka kono nek ra saka kono kok ora cocok. Oh ya. Pengendangipun menika wayah dalang tegesipun putunipun dalang. Dalang kondang Banyumas putunipun Suwargi Kang Mas kula Ki Sugino. Siswa carita Pak Gino Banyumas menika wayahipun. Menika naminipun lucu. Naminipun Julung Gandhik Dwi Asmara. Wah, wis Julung Gandhik mongko Gandhik iki kucing. Kucing agek perlu. Meong uyak-uyakan ngono kae. Kucinge Gandhik. Iki mandek wae ning jeneng wae aja melu-melu kucing. Ora. Monggo. Yo, Mbak Sartini. Lengger, dados.
Matur nuwun tepuk tangan kagem Mbak Sartini. Wah. Iya. Nduk, apa? Nek dipikir keseniane awake dhewe iki akeh tunggale, Nduk. Tenan. Sugih budaya sugih, seni ora kaya negarane dhewe Indonesia. Ngono. Tur keseniane dhewe kuwi wis keneng dipamerke. Dadi bab perkara budaya iki keneng dijagokke. Ngono. Iya. Wayang untuk penghargaan, ya toh, candi untuk penghargaan, keris, batik. Oh, kurang apa meneh? Nah. Tur nuwun. Mula ya ora ketang mung 5 menit wis tak caosi. Apa kuwi? Icip-icip jugitan cara Banyumasan. Sing durung tau disuwanke mrene. Iya. Coba aku tak ngaturke tembang Loro Asmara, Nduk. Aku njaluk Mbak Pujiatun. Loro Asmara, pelok. Ya bener jodone ya karo Bawa. Ngono ya. Ki kakunge iki anakku Bawa, putrine Mbak Pujiatun. Ning iki aku bawane aku njaluk Haji Joko Narno. Ya Jok. Telungane sing suaramu cik waras. Suaramu apik gandang. Iki bloko we. Iki penggirong kuwi sebelah dekat petang bengi iki. Rada jenyek suarane. Iya. Nah, mulane iki alhamdulillah kowe do teko. Iki aku matur nuwun nyatane aku ya ora arep nyangoni karo kowe.